Coba Mbak Kris, Krisnya, gini, terotak. Pasang, bikin jalu. Menika Pak Sanjaya. Lho luar biasa panjenenganipun nyatane membaur karo kanca-kanca seni. Kowe rada rene, kowe ben ketok kowe ajine tak ketek Mas. Ning kono ben katut kesuting. Nggih, ben kesuting nggih, Pak. Niki kula golekne sinden subur Pak niki. Sinden subur. Lah lek Pak Sanjaya kan alat berat, kula sinden berat. Lho iya. Mulane iki mau ning kono penonton bingung, iki endi sinden di traktor. Ini alat berate. Lho badanmu macak ning jero kok enek sindene alok lho. Sindene traktore jejer. Kok macak sitok. Traktore kok macak sinden. Lu Mas aku, Nduk. Nggih. Selamat dan sukses buat PT Andri Putra Sanjaya. Andi Putra Sanjaya. Andri. Mas Andri menika sing dados pinanganten. Oh nggih. Nggih, saurane nembangon, Nduk. Upama nembang ngoten napa? Niku niken Salindri, Pak. Weh, jan Mas aku. Pak Sanjaya menika, wah, aku sowan rene dek kapan ke apa? Niku poso nggih, Pak? Poso. Ning nyatane penyanyi pun tetep dono. Rasa kanca-kanca karyawan-karyawati dilumpuki kabeh. Wis karo kreatif DC aku aja THR to, Om, sampean THT. Aku yang THT mbahmu kuwi aku. Nah, nembangon, Nduk, buat warga ngriki. Napa kira-kira? Lewung mawon. Lewung. Mana yen ke taman? Nguyong. Bowo ya? Nggih, bowo. Nggih. Juga tidak lupa iki suasana sik sawal tetep awake dhewe mohon maaf lahir batin buat sedaya pamriksa sing padha kepareng rawuh. Mas Tulkia, Mas Gawer, semuanya saja. Kusnati. Iya kuwi ana Mas Kiwir kali Kang Garwo. Nggih, Mas Kiwir kalih garwa. Mana yen ka bawa niku nggih? Injih. Buat tamu agung sing padha kepareng rawuh. Nggih. Ya. Tenan kok. Krisnia ini cara tak jak mlebu ning ruang tamu nih Pak Sanjaya mek ndangak tok ngene. Sangke herane nggih. Lho piye to fotone karo piantun get kabeh. Kapan iso kaya ngono? Nah kowe foto karo aku mok pasang ning buritan ngono. Apa kowe iki fotone dalang pasang ning kandang wedhus tak kuwetak aku. Mana yen ke ya. Pondok iki basa apa jenenge iki? Iki wacakno aku kok ora iso maca. Woledok to ya Allah. Iki L to. Lah L iki saiki kok kaya K to Mas aku. Iya. Ya Allah. Gandeng. Dadi ene gandeng karo L ngono lho. Oh Bos Ledok nggih terima kasih. Terima kasih. Aku dipundhut ning rokok Surya, suka uraan tapi dapat dipercaya. Tapung wong kang lencir kuning. Suarane apik ya yo. Wareg kok ya mesti. Nggih, wau teng mriku mendhet kiambak. Heeh, dasar anu. Sate, gule. Terus napa? Mie. Mok campur dadi tok. Nggih, campur dadi sitok kula ublek ngoten. Mumpung enek. Ya kari dhewe iki sinden-sinden do dahar Krisnia dahar kari dhewe nyuwi duh babat. Wah, bareng dicimbuk arep dipangan kleru anduk. Nggih. Anduk iso. Ngawur. Terus ke susah lamun den susah nglalekne gule sing wis kok dahar susah. Rasane kuwi implek-implek
mau iya gajah. iya makna kebayang-bayang Nggih, kebayang-bayang kepimplek-impleke. tenan juga iki tembang iki tak aturke karyawan-karyawati Injih. PT Andri Putra Sanjaya. Putra Sanjaya Group. Ya. Dharma Darmaniku tusu Sumeleh Sumanting. Nggih namu bodho ya cepak jajan, Nduk. Cepak. Cepak tapi namung kula paringi setengah toples. Ya mak wae tutup. Mboten. Dibuka ngono wae jan cara anune blobo tenan. Nganu kula plastik iki sedanten. Padha karo nggonku tak wae plester kok. Anggere nek tamu buka ra iso no, aku tok mbukane mboten usah. Akhire awet jajane. Terus ke. Senajan hamung senadyan hamung sedelo anakmu lanang ya rawuh, Nduk. Sinten? Jandu Ploso Klaten. Tunggal-tungul ning ngono tak meneh lho lek tak kira kaya wong arep ngetri wedang tibake lho wedange apa cingkire kok mengengeh aku tibake jandu Ploso Klaten. Aja dongak-danguk ning ngono ngeget-geti. Tak kira lek ula kok terus. Nambahi sang seming Iki cara Sunda ngono Nduk, iso ngono balik. Ngono jal. Wis to melok aku cengkokmu mri rena-rena Nduk. Nah, kowe liwat kene kadang-kadang liwat Pare kenek, liwat aku liwat Madiun. Dadi ben rodok nyengkok ya Nduk liwat Madiun aku. Dadi wong ati cu. Ya. Mbak Ikantonia ya. Panjen diatur panglipur wahyane mongso kala pagelaran wayang kulit lak sewengi utuh. Ning alhamdulillah warga masyarakat mriki tasih padha kepareng mungon. Kena diarani ngalah berkah bebarengan donga bareng-bareng muga-muga kabeh sing padha kepareng rawuh diparingono seger waras sehat walafiat. Pak Sanjaya nggih kados ngaten sing kagungan hajat muga mangke seger waras panjang umur saya mundak sukses. Ya. Kang Putra oleh bebrayan ya atut runtut renuntungan selalase. Ya. Coba aku